jenengan biyen beh kabeh wong seneng jenengan lahir gek terus nyelot gedhi miring bar miring berangkang bar berangkang terus padha mlebu TK PAUD terus padha sekolah MISD kayak saiki tak delok dadi bayi gerang-gerang kaya ngene gek nyun sewu biyen sik cilike nyuwenengne padahal duwe apa gek nyelot sepuh niki ya panggah nyenengne apa nyelot gregetne maus tola al badru alaina min saniyatil wada wajaba syukru alaina mata'a lillahi ta lati terus nggih ayyuhal mab'utsu fina jita bil amril muta nyun ngapunten tolaan niku artine meletek basa Jawane meletek basa Indonesianya muncul atau terbit al badru itu bulan purnama alaina pada kita semua Kanjeng Nabi niku diumpamake anta utawi panjenengan duh Kanjeng Nabi syamsun kados dening srengenge ingkang nomor kalih anta utawi panjenengan duh Kanjeng Nabi badrun kados dene bulan purnama wa anta utawi panjenengan duh Kanjeng Nabi nurun kados dening cahya fauqon nuri ingkang ngungguli sedaya cahya. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Jamaah sedaya nyun sewu cara jenengan niku srengenge niku barang sing penting napa mboten? Sedaya mawon tasih betah srengenge nggih. Nyun sewu nyun ngapunten sedaya tiyang niku betahne srengenge merga niku barang sing penting. Laire Kanjeng Nabi wiyose Kanjeng Nabi ten donya niki tibaratne kados medaling srengenge wonten ing wekdal enjing ngoten nika. Dados sedaya tiyang ngarep-ngarep merga niku barang penting saged to madangi kalih donya niki sedaya. Gek kula ajeng nyuwun pirsa Bu. Nyun sewu umpami garwa jenengan nyun sewu bapak-bapak niku lho garwane jenengan pas wayah tindak ten pundi ngoten jenengan sedaya nggih jek ngarep-ngarep wangsul saestu nggih berarti bojo sampeyan garwa jenengan niku wong penting kanthi rawuhe garwa jenengan nyun sewu nyun ngapunten niku mugi-mugi ya madangi iso menerangi madangi kalih panjenengan sedaya Allahumma amin. Gek nyun sewu lek jenengan tindak ngeten iki bares mawon nggih tasik diarep-arep kalih bojo sampean mboten nate takon aku mah ya kok arep-arep Pak nggih ngoten mugi malah ben ilang pisan ngono. Gampang mawon wong urip nyun sewu Dixon system ekonya dikurangi. Bilang kula tanah isik liri-liri kok biasane. Kados pertama wae lho penak. Endi to sing tukang sen. Nek kula pun ning ngarep mboten sah diladeni renono. Ora penting pun mboten ajeng kula ombe. Assalamualaikum. Mugi-mugi nyun ngapunten ibu-ibu sedaya rawuhe ten donya laire wiyose ten donya niku kados wiyose laire Kanjeng Nabi nyun ngapunten diarep-arep piantun kathah gek lek iso ya iso menyinari madangi nentremke kalih nggene donya niki. Allahumma amin. Allahumma sing nate lahir ten donya niku mboten mandhak namung jeng Nabi
sedaya piyantun kabeh tiyang saklumahing bumi kureping langit niki nggih nate wiyos, yo nate lahir, yo nate dadi bocah cilik kaya sinuwun Kanjeng Nabi pas wayah wiyos. Kek jenengan lek tak omongi kula matur sampean ki tau dadi bocah cilik bayi lahir ngoten nggih percados. Gesih mboten langsung ayu-ayu ngeten iki to. Nyun sewu, nyun ngapunten gek pas wayah lahir mbiyen nggih sami kemutan blas mulakno kula mriki wau nyun sewu kan cara niatke ngriya kepengine kula ngemutke ben aja lali mergo enten 3 catetan penting kanggone sedaya bayi lahir sing ten donya niki. Sing sepisan pas wayah sedaya tiyang kula jenengan sedaya lahir niku catetan sing nomor setunggal mboten beto, mboten nggawa, mboten ngasta napa-napa. Ingkang nomor kalih mboten iso, mboten saged napa-napa. Ingkang nomor 3 mboten duwe, mboten gadah, mboten kagungan napa-napa. Lah sakniki lho krana berkahing Gusti Allah pituntuning Jeng Nabi sing biyen lahir ora duwe ra iso ora nggawa napa-napa. Alhamdulillah tak delok saiki bodho duwe sembarang kalir. Alhamdulillah. Tak delok gelange ya gedhi-gedhi. Tak delok ali-aline ya bodho mlenor-mlenor. Tase ya bodho api-api. Alhamdulillah. Gek nyuwun sewu ning jaman ruweja kaya ngeten iki enten lingkungan mriki sok-sok nggih tasih enten bayi lahir. Tasih enten. Lah kula ki omah kula mboten mriki kula kan ya nyun pirsa. Nyun sewu lek cara mriki lek enten bayi lahir mbuh tangga mbuh dulur mbuh kanca ngoten nggih sami ndelok bayi jagung bayek ngoten. Nggih. Saestu to? Nggih. Persis kalih tiyang nggen kula. Sak RT nggen kula niku lek kapan enten bayi lahir semayan. Engko jagung bar maghrib. Asar ndek ngoten niku menjelang maghrib bodho ngempit rukuh ngoten terus mampir masjid nggen kula nderek salat jamaah maghrib. Terus bar ndonga budal bareng-bareng. Teng napa iki kok budal bareng? Mergo tak usut tenan ki gawane ki kur samit. Dadi ora wani mangkat dhewe dadi ya. Ya kaya kelakuanmu kuwi wedhoan. Terus menjelang salat Isya. Ya bapak-bapak ora usah di pengajian iki ta wong sing ning ngene ibu-ibu. Assalamualaikum. Mireng adzan Isya masjid nggen kula do pamit kondur. Terus mampir ten masjid kula nderek jamaah Isya. Berjamaah Isya niku bar kula dongani ngoten sing dinten biasa lho niku. Niku biasane bodho langsung mulih makbyur ngoten. Lah masa bar jagung yo do ra mulih. Bodho ruwasan-rasan ta. Yo mengembangkan bakat. Lek rasan-rasan niku sae Bu, tak kula mirengke. Yo iya jenenge bayi bar lahir lho. Lah kok mrusuh nyenengne blengah-blengah kek kuning kaya Kiai Kasandun. Ya cangkemmu aja nyebek ngono to kowe ya nyek aku no jenenge. Wong kula ki kurang ngrungokne. Nyun sewu. Assalamualaikum. Jujur seniki nyun tulo serius jujur jenengan delok bayi cilik lagi lahir ranggawa ra iso ra duwe napa-napa niku jenengan mirsani bayi sing ruwe poti ngoten niku ati jenengan manah jenengan seneng remen napa cegih kayak pegel ngoten remen nggih alhamdulillah leres dawuh ulama waladatka wis nglairake ing sira ya ibna Adam anak putune Adam sapa ummuka ibunira
Bakina kalih nangis pas wayah awake dhewe dilairne ten donya niku nangis. Sinuwun jeng Nabi nggih sami nggih nangis. Ning wan nasu kalih para menungso khaulakum kang ana ing kiwa tengenira kabeh padha dohikina padha guyu cekikas-cekikis masrurina padha bungah kabeh. Alhamdulillah. Bayi nget zaman Kanjeng Nabi Adam nganti tekan bayi jenengan nganti tekan bayi sak mriki padha pas sawah dhewe niki lair awake dhewe niku nangis ning tiang-tiang ndelok awake dhewe padha demen padha bungah padha seneng merga kaya eneng bulan sing mletor kaya eneng srengenge sing mlethek pada wektu nggene esuk niku. Alhamdulillah. Jenengan biyen kabeh wong seneng jenengan lair gek terus nyelot gedhi miring bar miring brangkang bar brangkang terus padha mlebu TK PAUD terus padha sekolah MISD gek saiki tak delok dadi bayi guwerang-gerang kaya ngene. Gek nyun sewu mbiyen sik cilike nyuwenengne padahal duwe apa gek nyelot sepuh niki ya panggah nyenengne apa nyelot gregetne. Yo aja to muga-muga laire awake dhewe niki nyun sewu manfaati barokahi ngremenke dumateng sok sinten kemawon. Allahumma gek ning kutha ngeten niki lek enten bayi lahir ngoten nggih tasik dibrokoi ngoten. Nggih. Saestu to? Nggih. Didamelne bujeng kuat ngoten. Nggih. Masyaallah alhamdulillah. Lah sonten niki kok mulutan mengetin Jeng Nabi kok ndek ning bujenge blas. Oh diganti niki. Zaman modern nyun sewu pramila wonten ing sonten punika panjenenganipun Mbah Yai Yusuf Kempal Kajat kalih kita sedaya ngaturaken paribasan sodakoan brokoan ingkang ngarupi bujeng kuat. Mugi-mugi sedaya jamaah dipun paringi barokah kuat wilujeng. Amin. Allahumma. Gengko kadung tak kajatne bentuke bujeng beda. Enten mriki lek ndamel bujeng nggih ngandhap ageng terus nyelot cilik terus walit lincip ngoten nika. Nggih. Saestu to? Nggih. Lah nyapa ora kok gawe kotak to bunder. Nah, niki sing kudune awake dhewe paham ngerti. Kula mbendelu ngaji nyun sewu. Bahkan di daerah yang agak keras-keras yang anti brokoan bujeng kuat. Wau dalu kula ten Boyolali. Nyun ngapunten, sepindah malih. Niki pitutur luhur dalam bahasa ilmu namanya simbol ritual. Pitutur sing diwujudne dalam bentuk makanan sedekah ben gampang lek mahami kalih kita sedaya. Lah nyapa iki bayi sing lagi lahir kok dibrokoi? Iki bocah cilik mburi iki. Aja oleh rame kon ngalih mon salah entrai bener ning jero masjid wae dadak kon metu barang. Assalamualaikum. Teng nopo kapan enten bayi lahir kok dibrokoi dijalukne barokah? Napa niku brokoan? Niku kudu ngerti brokoan niku basa Jawa, basane Arab tolabul barokah, njaluk berkah. Lah berkah ki apa lek enten kitab unine ziyadatul khairi minallahi taala. Njaluk tambah apik, njaluk tambah cukup, njaluk tambah tentrem kenggene ngarsa dalem Gusti Allah. Lah nyapa kok dadak dijaluk nih tambah berkah, tambah apik, tambah cukup. Wong urip ki ora mungguh. Lahir iku lho bodho ra gablek, ra iso ra duwe apa-apa. Lah lek krana rati berkah ing Gusti Allah, matek biyen kowe ra ngono. Allahumma sholli ala Muhammad.
Pramila ingkang nomor setunggal mugi-mugi jamaah sedaya dipun agengaken ngandhapipun dipun kiyataken imanipun. Nomor kalih dipun agengaken lan dipun kiyataken ilmu pangertosanipun. Ingkang nomor 3 mugi-mugi dipun kiyataken lan dipun agengaken akhlak budi pakertinipun. Pikantuk tambah sawab donga saking para yai lan para pinisepuh ugi para ibu sedaya ingkang sami katuran mriki sedayanipun. Lek pengin wong kutha mriki uripe barokah wilujeng mletor kaya bulan purnama, mencorong kaya srengenge, iso madangi donya, manfaati, nyenengke, nyelametke, uripa kaya uripe bujeng kuat kaya sinuwun Kanjeng Nabi. Allahumma amin. Dikuatke sik imane. Assalamualaikum. Iman niku penting napa mboten? Lek wong kutha mriki sampean urung nganggep iman ki penting, urung nganggep agama penting, aja kok arep-arep uripmu mencorong. Aja kok arep-arep anak putumu mletor kaya srengenge mencorong nyenengne kaya bulan purnama. Niku syarat sing nomor 1 uripe kaya bujeng kuwi lho, gedhekno sik imane. Iman mau penting napa mboten? Penting. Kula niki masih tuwek kan dosen aktif. Jadi dosen niku lek ngomong dituntut harus ilmiah jarene. Ilmiah niku logis dan empiris. Logis ki kena ditampa utek, empiris ki nyata. Gek jenengan niku tak tekoni, Bu, iman niku penting. Jawabane piye? Penting. Bares men ngono ki kur ning lambe tok apa teko ngati? Kula ki dosen, dadi urung percaya lek urung buktekne ngoten. Ya tak buktekne. Assalamualaikum. Nyun ngapunten, ten lingkungan jenengan nggih enten bangunan jenenge masjid ngoten nggih enten? Kathah. Musala langgar ngoten nggih enten? Alhamdulillahirabbil alamin. Lah traya wong iman kabeh kok. Nyun sewu nggih bangunane nggih suwae sae nggih. Ora penting. Kasanun matane ora picek. Ponorogo masjid paribasan ben kami tuan musola pating telecek ben RT nggih mboten? Mergo lek ngomong iman ki penting nyun sewu, pentinge iman ki lambange kurenten loro, siji masjid loro musola. Gek ning Ponorogo kene masjid pirang-pirang ora penting, sing penting tak tekokne sampean ya tau nyang. Assalamualaikum. Masjid mriki, masjid pundi-pundi ngoten lek wayah jeng salat fardu ngoten niku nggih ngumandang azan ngoten. Nggih. Saestu to? Ya di speaker buanter ngoten. Nggih. Niku jenengan ya bodho mireng. Iya. Talingane mboten sakit nggih? Mboten. Ya kur krungu tok ngono apa terus teko? Lah jam 3 kena lek adzan ngasar. Hayya 'alas shalah kuwi artine hoi ayo do ndonga ayo do salat ya bel ora nyang eneng sing cek malah nyambut gawe mempeng peh sik repote malah krungu adzan Allahu akbar Allahu akbar lha kok cangkume nyauri adzan kok ngantek pegel krungu adzan nyun sewu kula ngemutke lek nganti pegel tenan nganti teko ati uripmu ora bakal berkah nyambet gawe ora bakal cukup anak putu angel ditata. Muga-muga estu kita sedaya niki termasuk wong sing iman saestu. Allahumma amin. Allahumma amin. Kula cepetke saya ada 3 misi penting maupun wektune Gus Dewet. Assalamualaikum. Wong sak menike iki ngacunga sapa sing rumangsa ndak ndek dosa blas ngono. Mboten enten sing wani ngacung. Lah kula mawon mangkat kok Pandhe Watu melarat tekan kene soleh dosa pirang-pirang. Tak dudohi sing sitok. Kula niki lek budal kan mesti kesusu mergo nggih nyetir piyambak ngoten. Lah sah-sah cah saniki lho wong saniki dari kok dalan cilik ngoten niku mlebu teng dalan raya. Apa majeng idul apa dadak ngetne kolor ning montor apa rabute kur mlebu ngoten mawon nggih.
Lah kene kadung mlaku 55 swidak ya kan ya banter. Neng montor mlebu sret ngoten. Ya aku ngerim dua tak giyet ning ngoten karo diamput aku ya. Dosa ora? Assalamualaikum. Wis sakniki insyaallah mengke kula duduhi carane ngresiki dosa bendina. Allahumma amin. Nomor kalih wong sak menten kathah iki ngacungo. Sapa sing ndak tahu susah, ndak tahu duwe masalah, ndak tahu ndi perkara urip belas ngoten. Sedaya nate kagungan perkawis nggih. Sok-sok cita-cita dereng terkabul, sok-sok nyun sewu diuji karo Gusti Allah, mbuh kesehatan, mbuh ekonomi, mbuh keluarga. Lantaran pengajian sekedap niki mengke sepisan dosa di ngapura. Amin. Nomor loro sapa sing di masalah abot-abot dijabel karo Gusti Allah. Amin. Nomor telu assalamualaikum. Sapa sing kerep lara mumet, vertigo, bar pengajian iki sampean lek kur mumet ukur-ukur jantung urung stadium 3 insyaallah waras. Amin. Allahumma amin. Sedaya mawon sing sepindah ngakuni sedaya kagungan dosa nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Dawuh jeneng Nabi ya Yusuf. Wa fil khabari lan iku tetep ing dalem hadis dawuh Kanjeng Nabi. Idza kabbaro nalikane wis maca takbiratul ihram Allahu akbar lis sholati kanggo nglakoni salat apa neh ma'al jamaati sartaning berjamaah kala mongko nuli dawuh sinten Allahu Gusti Allah taala oleh dawuh Gusti Allah teng sinten lil malaikati maring para malaikat. Dawuhe Gusti Allah nyang malaikat pripun? Ya malaikati he malaikat ingsun irfa ngangkato sira, irfa mbuango sira, irfa ngilangno sira dzunuba abding pira-pira dosa kaluputane kawulane ingsun hatta ya'budu saengga padha nyembah salat sapa kawula ni ing ingsun Gusti Allah tahiron kalih suci. Alhamdulillah. Kula maos ngoten niku lek marai bocah-bocah baca kitab utawi ten pondok ben gampang lek memahami tak basane sar legi kene nggih. Sedaya mawon nak nyuwun sewu ngakoni bendina kagungan kaluputan nggih. Wong urip ki lek kakean masalah, kakean perkara tandane kakean dosa. Nyuwun sewu, kula ajeng tekon melok jamaah ning masjid apa ning langgar sedina ping 5 niku gayan nenteng wabot. Jujur padha karo aku nyun sewu lah mbok paribasan abote kaya ngelih Gunung Lawu mbok monggo buti usahane ora ketang sedinten pisan nderek jamaah nggih syukur lek iso ping kalih Allahumma amin Allahumma syukur lek gelem pen gangsal alhamdulillah. Lah mbok dosane awake dengat bayek lahir cletet biyen tekan tuwek sondo langit gelubur dosa nyun sewu janji jek gelem sapa masjid melok jamaah dosane awake dhewe dirofa diangkat diguang karo Gusti Allah. Alhamdulillah. Kabaro niku maca takbiratul ihram umpama nggih ngasar wau kula ndelek jamaah mriki lagi usolli fardhul asri arba'a rakaati mustaqbal kiblati adaan imaman dadi imam umpama mun dadi imam lagi kabaroke maca takbiratul ihram lagi Allahu akbar Gusti Allah langsung bengoki malaikat kok ya malaikati irfa dzunuba abdi artine hei malaikat ingsun jawaban tadi malaikat ingsun kalau kasanun cah melarak Pandewatu sak bolone wong kutha jamaah ngasar ning masjid Imam Asy'ari Hasyim Asy'ari lho dosane kasanun sak bolone wong sing melok jamaah ngasar kae irfa angkaten guaan yang langit ben kasanun sak bolone lek salat nyembah ingsun tahiron ing dalem kahanan suci. Alhamdulillah. Urung maca apa-apa lho lagi Allahu akbar dosa resik gasik karena alhamdulillah. Mulane kula ki kapan ngimami ini seneng nyang ati jan. Wong kula ya imam masjid desa.
kapan wis Allahu Akbar aku ning ati iki mesam-mesem eleh dosa resi ngono kuwi mambeng iki ning Boyolali ning Pondok Darussolihat riko ning Kecamatan Andong nyun sewu aku ngono-ngono ki ya santrine tak muni lek ngoten bar takbiratul ikram wangsul yile ngene duwengkling malaikat sikilmu kuwi aku ngono nyun sewu mulakno kula niki ngimami niku mboten tau maca Fatihah tak dawak-dawane tak guwae gawe tak lagok-lagokne blas ya biasa ngono aku nyapung dosa resik aku apa neh poso dhewe sepo sesasi utuh niku kula ngimami masjid ngen kula iki ora ning badale peh kesele ya ora karuan aku ora tau maca surat dawa ngimami tarawih surat An-Naba Al-A'la Ad-Duha blas sesasi utuh ya aku kulha kulhu lha kene ora ya iya nggih mboten nyapa kulhu sing penting nyang ngono lho nggih nyang dosa wis resik alhamdulillah wis ora tau nyang pisane maidu ditarik senek puluran gawanane telo godhok sugih mlecinge ra lumbrah ngoten kula dongake muga-muga sedaya nyun sewu bodho remen masjid musala nggih lek ora percaya tak tese ya Yusuf assalamualaikum nyun sewu Ponorogo niki poso ngarep tahun 2021 ajeng pilihan imam ngimami salat tarawih jenengan kon milih imam sing maca surat dawa-dawa apa ndek-ndek nek taek kabeh ora apa-apa ndek sing penting nek ya nyang ya ta yu Allahumma sholli ala Muhammad mulane kula lek maca Fatihah contone ya kur ngenten iki biasa ghairil maghdubi alaihim waladdallin alhamdulillah bae sampean ya tau nyang lah aku mangikur ngetes lho lah kok otomatis amin iki ya tau nyang berarti lah lek sing menenge lek ora tau nyang nanti ya lho ora beda tahlilan nggih lek ora tau nyang ge nyang pisan apa iso nyaut nggih mboten lha iki mang tak tes kabare amin lah tak delok wonge ya ayu-ayu bodho barokah alhamdulillah kula dongake mundak berkah wis to nyun sewu pokoke anak putu sampean sregep salate tertib jamaah sregep diberkahi kali Gusti Allah Allahumma amin Allahumma amin piantun-piantun kakung sing enten wingking jenengan mirengke kula tak ning lah tak buktekne mergo kula iki dosen omonge kudu ning buktine Dul assalamualaikum waalaikumsalam nyun sewu Bu tembung upama kenek balik neng sing tekoni kan kiai nggih ya rada tuwek nggih aku ki ya malati aja kok apusi assalamualaikum upama lho garwa jenengan bojo sampean wong lanang-lanang niku terus putrane jenengan mantune jenengan putune jenengan cah iki mricit salate tertib gek sregep jamaah ning masjid ning langgar ngoten ati sampean nggih ayem kuping murungono wong lanang-lanang ya assalamualaikum upama lho bojo sampean anak sampean mantu sampean putu sampean bar maghrib macak mricit ngwanggul ngewangi terus nongkrong ning kafe gek mulih-mulih jam 1 jam 2 bengi atimu seneng apa senep nah lek arep nyenepi Ponorogo ya padha nongkrong ning kono ae mugi-mugi sing rawuh niki sedaya insyaallah dosa di ngapura manahe ditata assalamualaikum muga-muga sapa sing di masalah mbuh enteng mbuh abot lantaran pengaosan iki dalane ngapura dosa pun kula dudohi kok lakoni ya karepmu ora ya karepmu urusane dhewe muga-muga bar pengajian iki lek duwe masalah di perkara dijabel karo Gusti Allah amin lek duwe kepenginan cita-cita sing dereng kinabulan mugi-mugi lantaran pengaosan iki estu dipun paringi pangabulan kalian Gusti Allah amin assalamualaikum waalaikumsalam ki upama lho upama enten wong liya mbuh tangga mbuh sinten wadul sambat nyang jenengan mergo di masalah abot di perkara gedhi kena coba pokoknya sembuh ngoten
nyun sewu ngono ki jenengan ya melok susah ndongakne ngoten apa malah nyukurne tak tapuk kowe golek ngapusi aku bodohane tak tenan tak tapuk tenan kowe golek ngapusi aku. Assalamualaikum. Pomo enten wong di masalah wis mbuh pokoke tiyang sanes ya kena musibah rena-rena nggih to? Nggih. Gek nyun sewu sambat-sambat nyang sampeyan. Sampeyan ya melok ndongakne ya melok susah ngono apa malah marem. Tenan wong tak tapuki kowe ngobodohan. Umume wong ki nyun sewu nek tangga teparo kok sambat malah disyukur. Malah disyukur. Rasa kapokmu les bodoh apal kabeh kaya ngono. Assalamualaikum. Sampeyan kok ndek masalah urip mbuh apa? Mbuh kesehatan, mbuh ekonomi, mbuh keluarga, mbuh kemasyarakatan. Nyun sewu kok sambat karo wong liya. Halah, wong saiki kabeh malah nyukurne. Nggih mboten? Lah wong pancen sing sampean sambati ku ya Mas duwe masalah dhewe kok. Nggih mboten? Nggih. Nyun sewu, enten mriku enten pelem mateng. Wis meh mateng, sampean pengin arep ngerah niku nyun sewu. Gek sampean ngomong-ngomong nyang wong liya nyang tanggane. Wah, kae peleme mateng ku arep tak rah. Mesti didhisiki karo tanggamu. Nggih mboten? Sampean kok ndek cita-cita ndonga nyun sewu duwe kepenginan kok sambat ngomong karo wong liya nyun sewu ya didisi kalih tiyang sanes jenengan kok ndek masalah urip sampean kok sambat karo wong liya malah diisin-isin nggih mboten. Bismillahirrahmanirrahim. Kula ajeng matur kaya ngeten niku abote niki jazahan pisan mawon kentang wasul. Mugi-mugi sedaya ingkang sae dipun makbulaken kalih Gusti Allah. Amin. Kula nate maos kitab sangat berharga unine ngeten. Nyun sewu. Assalamualaikum. Sedaya mawon apal surat Fatihah nggih? Nggih. Sedaya mawon apal surat Fatihah nggih? Nggih. Wirid ndonga kuwi sing paling gampang maca Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ing kuntalan lamun ana sapa sira iku fi hajatin ing dalem pira-pira kebutuhan au qasdin utawa sejo kabirin kang gedhe wa ngadzimin lan kang agung fakra mongko maca sira Fatihatul kitab ing Fatihah kitab Al-Qur'an ya surat Fatihah kathiron kelawan akeh. Wa idza wasaltaran lamun tumeka sapa sira ilayati maring ayat iya kana namung panjenengan nak butuh kula nyembah wa iya kala namung panjenengan nasta'inu kula nyuwun pitulung fakarir mongko bulan balerna sapa sira salasan ing ping 3 wanwilan serta niat sapa sira fi hajatika ing dalem pira-pira kebutuhanira wa qasdikalan sejonira insyaallah makbulun biidznillah ditampi lawan izining Gusti Allah. Amin. Allahumma amin. Sing paling gampang wirid maos Fatihah ping pira iki? Kathiron iki tegese akeh. Nyun ngapunten lek kur biasa ben dinten bar salat fardu kula nyuwun tulung putrane jenengan putune jenengan Fatihai. Dawuhe ulama lah mbok kok tinggalo mati ora bakal kekurangan apa-apa, ora bakal merarat, insyaallah dicukupi karo Gusti Allah. Allahumma amin. Ya lek hajate rada tenanan ya ping 7. Lek tres sajake rada nemen nggih ping 21. Lek sajake rada tenanan ping 49. Lek sajake butuhan sampean abot pol ya ping 77. Lek tres ora kuat nggawa tenan sampean ya ping 99. Kapan teko iya kana butuh iya kana nasta'in di bulan baleni ping 3 ora nggih salat lho iki nggih wirid lho nggih. Iya kana butuh iya kana nasta'in, iya kana butuh iya kana nasta'in, iya kana butuh wa iya kana nasta'in. Wan wilan serta nono niat fi hajati kaing dalem pira perkara kebutuhanira wa qasdika lan sejonira karo batin. Iya kana butuh iya kana nasta'in batin. Duh Gusti kula panjenengan paringi mantu sing sholih iki kok rupama kok manamin. Duh Gusti kula panjenengan paringi ngeten
insyaallah dipun makbulaken kalian Gusti Allah. Allahumma amin. Allahumma amin. Gampang toh? Sampeyan ora usah renorno wong urip niku ben dinten mawon jenengan wae. Syukur lek bengi setengah loro jam 1 tangi salat hajat 2 rakaat, salat tahajud 2 rakaat, wirid mas Fatihah, ndongakne putrane, ndongakne bojone, ndongakne awake dhewe. Ngoten daya mawon nggih. Wis sak wadul ning Gusti Allah, demo ning Gusti Allah. Aja demo bupati, aja demo DPR. Apa wong bupatine dhewe ngurusi wong sak kabupaten ya bingung kok. DPR dhewe urusane ya renono. Demo ya nyang Gusti Allah lewat zikir, lewat wirid. Lah apa napa ya ini tahu kena masalah bolak-balik. Tahun 2017 kula niki nate meh mlebu hukuman. Saya dipanggil oleh Reskrim KPK dituduh korupsi pengadaan tanah Desa Pintu Kecamatan Jenangan. Kula dulu kan wakil rektor 2 YIN Ponorogo, dampingi Profesor Maryam Yusuf almarhumah. Karena jabatan ya kula tanda tangani tahun 2018 saya dipanggil Reskrim KPK. Bayangno. Bayangno. Duit 69 miliar saniki dadi kampus 2 nih. Men bayangke. Kula ki ya Mas yo ngeten kan ya kiai rada kondang aku. Kula ki ya pejabat, kula ya ndek besan, anak kula ya akeh, putuku akeh. Kula wong lanang wis malang melintang urip suwe insyaallah kula kuat. Ning bojo kula apa kuat? Anakku ndah susah, besanku ndah isine, putuku ndah isine dan arep sambat sapa? Wong tanggaku ki wonge ya persis kaya kowe lho ya. Apa mau tak sambati ngono paling ya muni rasa kapokmu ki dadak ditambahi layak atau kiai ini bolak-balik ganti mobil bae tukang korupsi. Cangkem-cangkemane ya kaya kowe kuwi bodane. Assalamualaikum. Kasanun ora watak sambat-sambat yang wong liya. Kula seminggu tuh. Kapan bar ngaji dalu kula jam omah kula kecepatan kelet masjid. Kula salat hajat 2 rakaat, salat tahajud 2 rakaat. Mun semono Fatihah ping 99. Kapan teko iya kana butuh iya kana stangi tak boran balane ping 3. Duh Gusti, kula kenging masalah. Jenengan paringi dalan medal. Saestu kula mboten korupsi aku. Paling kleru aku ya ngono. Akhirnya estu nyun sewu. Dino Senin jam 2 siang panggilan seminggu sebelumnya kula wis ndonga-ndonga. Kula esuk jam 09.00 esuk hari Senin kula sik ngisi ngaji ning PGRI Watu Limo Perigi Trenggalek guru-guru PGRI ini. Sore jam 2 kula diterke setap kalih kabak niku ten Polres Ponorogo. Sithik tekoni KTP adudone ditekoni sehat. Ya tak jawab sehat aku. Aku mbatine sehat matamu ngoten. Seminggu tuh radian mangan kok sehat piye aku. Akhirnya ketemu dalam bahasa hukum kesimpulan kelebihan bayar duitnya negara kakean lemah kurang. Lah kene butuhe kur tanda tangan wong pejabat dol aku. Awi pejabat lho mbok dhewe iki piye to iki masalahe. Nah nyun sewu bareng to ngoten ya pun gimana? Ya bisa diselesaikan tapi uang negara harus kembali karena belum sampai jauh. Akhirnya wong sing adul lemah ya tak klumpukne derek-derek sedaya engko sareng-sareng mlebu hukuman aku ya ngono ae. Ha pripun nggih jujur tanahmu tenane ambane pira tanahmu ambane pira lah kok bodho ngaku nggih lho yi jane lemah kula iki paribasan kur 1000 meter ning lah nyang carik ki dicatetne 1200 padahal banyak yang letter C akhirnya kini kur bayar bareng diukur karo kekayaan negara lemah kurang lah terus balik nih aku lek dibalik nih ya ora dihukum akhirnya bodoh mengembalikan kas negara. Alhamdulillah kasanun ratau dihukum salawase urip ora sida kena masalah mergo ndonga mugi-mugi saged ditiru kalih ibu sedaya mboten sangger sabu nggih putune bodo didongakne nggih nyapa to Pak Yai iki bolak-balik Al-Fatihah wih masyaallah nyun sewu mugi-mugi barokai Allahumma amin Allahumma amin niku jenenge iman wong lek iman atine tentrem nggih
sedaya masalah king Gusti Allah sing ngekei Gusti Allah sing jabel Gusti Allah lantarane apa nyun sewu ya salat ndonga wirid zikir selesai mugi-mugi memanahe mundak tentrem nggih golek teko ngomah bojomu sajae rada nesu ora saka lawan Fatihai semua meneng pun tak jenengan jajal mawon mugi-mugi tambah tentrem Allahumma amin Allahumma amin. Ngilmu penting napa mboten lek pengin anak putumu bulane mletor srengenge mletor bulane mencorong srengenge padang biar tenan nyun sewu anak putu kabeh kaya atur kula sing kawitan wau iman dikuatkan carane kados ngoten nomor loro putrane do disekolahke mbok do di madrasahke do di pondokke do di nyun sewu dikuliahke dhewe mawon nggih ngilmu ki penting napa mboten tenan wong mriki putrane ya bodho sekolah salah sene sing tamat nggih to bodho oleh ijazah malah sarjana macam-macam nggih nyun sewu wong mriki nggih pun enten lingkungan mriki niki sing syukuran nyewa terop nyewa sound system mbleh wedhus mbleh sapi undangan nyun sewu utawa ater-ater wong sak kelurahan mergo putrane tamat MI ngoten nggih pun enten dereng enten jadi cangkemmu ngapusi aku wong niku kebanyakan nyun sewu tidak senang mergo dianggap ngilmu ki penting ngomong penting itu hanya mula oleh ngilmu rapatek barokah karena ndak ada brokoan seperti niki nyun sewu awake dhewe kan golek syafaate Kanjeng Nabi nggih mboten ragate akeh lek wau tak omongne brokoan bujeng kuat lek kene brokoan ciki karo mie sedap iki assalamualaikum mulutan kok kaya taek lho nyun sewu Pak nyun ngapunten tak dudoi sampean biyen itu ora oleh mulutan kok jangan tempe jangan tahu ora oleh kudu ingkung mulai biyen nyun sewu Pak karena saking mulyane Kanjeng Nabi ben oleh syafaat ngoten lho nggih lah kok ciki assalamualaikum kemarin niku kula ngaos winginane dawa ten Widodaren ten Ngawi wah kaget kula mulutane wong sak dusune kabeh nggo ingkung digoweler ning ngarepe lek kula ngaji dibeberne layar dibuka kabeh ge ya padha ngekeki nguncalke dhuwit sedekahan ngoten nika nyun sewu kaya awake dhewe bayi lahir dipitoni ra nyebar dhuwit to sedekahe kaya ngoten wong biyen ha ning kene kok ciki assalamualaikum neng sayang neng Widodari tak kuwajatke tak dongani lah kok basa wis tak dongani karek terus bodho dibuntel neh ki digo mulih dhewe aku ki belas ora dikai pol ngono ki lho assalamualaikum lek putrane jenengan tamat napa mawon lek pengen oleh ngilmu manfaat berkah niku jenengan brokoi insyaallah barokah bocah saiki sekolahe rak dhuwur-dhuwur nggih mboten aku arep kok golek gayan angel apa gampang lah mergo ora tau kok brokoi blas wae lho nyun sewu kula mbiyen ki tamat nyun sewu ngerti wong mriki ngerti turutan turutan ki juz 3 dosa juz amma surat an-naba sampai an-nas kula mbiyen ngaji ning Langgar Angkring Kiai sandinge omah kula katam turutan mon kalih mbok niku kula dibrokoi kula tamat sanawiyah jurusan pondok jurusan niku kula dibrokoi aliyah dibrokoi terakhir dibrokoi simbok kula niki tamat sarjana pendidikan bahasa Arab UIN Malang kula pun anak-anak pun tuwek le ngaloron mergo omah kula posisine ning kidul teng napa lho mbok lah kowe kan bar sudah ngono ya tak brokoi nggih aku alhamdulillah kula niki sak jeg dumblek ngantek meh umur 70 tahun urung tahu kula ki ngempiti map golek gayan tretekan nglamar-nglamari belas tau ngono lah mergo aku leh ngilmu barokah wae begitu tamat pondok tamat sarjana kabeh sekolahan kabeh pondok ngakon mulang kula mulang ning Al-Islam jurusan ning Mawadah Cobar dan Al-Islam yang bundrang saut zaman semua tahun 80 lali lagi mulang 2 tahun kula disurati dari YIN Surabaya tak buka surate kalau saudara ada minat ada lowongan dosen bahasa Arab
wong Pandewatu lho bayangno. Listrik urung eneng, dalan sik blethok, lampu blik. Sumur sitok kuwi nyun sewu lek cara ngono wong 17 omah. Zaman semono ge aku oleh SK dosen kitab kuning lho dol ngono. Gek tekan saiki iki batur kula angkatan kula wis bodho entek mati. Gek aku iki urung oleh pensiun. Yo gek brengosku sik nyelepreng ngene ya. Lentre aku mbiyen kerep dislameti karo mbok iki. Gek nyun sewu, gek dadi dosene sumpah bayare akeh pol ta ngono. Piye kowe iki masamu kowe? Mreleh ilmu barokah aku. Aku ya ora wong pinter blas ya ora pinter kula nggih biasa mawon. Nyun sewu, nggih sedaya mawon nggih. Kalau anak Anda ingin menjadi seperti matahari bersinar memberi manfaat, menyenangkan seperti bulan purnama, nyun sewu nggih sedaya putrane disekolahke nggih. Insyaallah barokah. Allahumma sholli ala Muhammad. Apalagi di sini katanya ada RA, ada TK, ada MI, ada macam-macam. Go untuk mengembalikan kejayaan Ponorogo. Sedaya mawon go putrane do disekolahke. Sedaya mawon nggih. Nggih didongake ngoten lho Bu nggih. Terakhir go muni bareng-bareng nyun sewu sedaya nyun ngapunten wong lahir ning donya iki insyaallah sedaya dadi tiang penting tiang cahe. Pokoke sampean lek mumet barak-balik mumet jantungnya bolak-balik kumat bar pengajian ini tak dongake waras. Amin. Sing penting baiat melok kula nggo bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Sedaya tiyang niku sae nggo. Sedaya tiyang niku sae. Sedaya tiyang niku sae. Sedaya tiyang niku sae. Sedaya tiyang niku sae. Sedaya tiyang jenengan lebene mana gek terus sampean menga-mengo saiki delon to kiwa tengen awake dhewe iki kabeh wong apik alhamdulillah. Lah lek sampean ki pikirane elek uteke elek janjengene wong kuwi pegel ngoten lho nggih. Nyun sewu nyang pengajian teko sik lungguh ngarep salah apa bener? Kuwi wong elek apa wong apik? Lah nyapa cangkemmu ku arek maido. Lah layak to manggon ngarep bae pamer kerudung lha ngene. Oh, kowe mumet teko ngomah. Nggih mboten? Iya apa ora? Lho, jeneng Nabi niku lik rahmatan lil alamin. Nyun sewu, dadi welasase donya. Awake dhewe lek ning donya ku lho, nyun sewu. Kon gawe tentrem, kon gawe sae. Sedaya tiyang niku wis lali sedaya tiyang niku. Bojo kula tiyang mertua kula tiyang anak kula tiyang tangga kita sedaya tiyang insyaallah waras Allahumma tangga arep mantu nyun sewu dandan-dandan omah nyun sewu ngecat tembok nyirlak lawang benakne teras kuwi salah apa bener? Wong elek apa wong apik? Lah nyapa rek kowe pegel yo arep mantu dandan apa yo pulih lek ngono arek pulih apa bakul kowe macam dhewe mawon nggih lho sing marai sampeyan nyun ngapunten neng mantenan wong putri-putri gawe gelang gedhe-gedhe kalung dawa ali-ali menor-menor salah apa bener? Kuwi wong elek apa wong apik? Lah nyapa kowe arek mencap-mencap cegeh ning marai kowe gering iki ya kuwi lho. Assalamualaikum. Arep bodoh dasare ndek dhuwit dadak tuku montor anyar salah apa bener? Wong elek apa wong apik? Lah nyapa kowe arek bengok-bengok? Mandak wesi ra milik lha ngene. Ora milik ombrebes. Daya mawon nggo nyun sewu. Dari 450 lebih dosen karyawan YAI UIN Ponorogo itu tidak ada yang masuk sebelum saya. Profesor Lutfi, Profesor Agus, Profesor Rofi, Profesor jadi kabeh mahasiswa kula mulai semester 1 kanca wis bodho reneng kabeh nyun sewu wong ki oleh bengok oleh ning aja ditekak ning ati aja pegel aja dendam kalih tiyang nggih mergo sedaya tiyang niku bayangno to aku mangkat kuliah jam 7 padahal jam 7:15 kudu wis mulang
kayak kula numpak mobil banter nyetir deh tahu tindak bocah mbah mandek bang nyapa le aja banter aku ya tak jalan rem mobilku kayak Pajero larang aku ngono aku yang ngono ganceng men ngono main serempet lho wis keserempet porong aku yo dereng mandak urung aku ngono dalane wong akeh kita malah tak tekoni gek montormu ngono ki pajeke pira le 350 kowe ora krungu ta undang-undang terakhir montor pajak 350 ora oleh lewat aspalan lewat suketan aku akhirnya tak guyoni ngono kuwi lha Pajero kuwi pajake 6 juta lho dalane ombo aku lha kok malah oh kiai koclok lho ngono ben kowe aku ngono awake dhewe ki lho nyun sewu nggo manahe sedaya didangane nggih sedaya tiyang niku wis to wis aman sehat Allahumma sholli ala Muhammad ridwanillah wa disafaati rasulillah al-fatihah a'udzu billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa sallim wa radiyallahu ta'ala an kulli sahabati rasulillahi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin Allahumma ja'alna wa auladana wa dhurriyatana wa jama'atana wa khususan man hadir hadal majlis min ahlil ilmi wa ahlil khair wa ahlil ibadah wa ahlis salah bil jamaah wa ahlil amali sholih wa ahlil ghina wa ahlil jah wa ahlis salamah summa ahlil jannah Allahumma tawil a'marana wa sahih ajsadana ahsin a'malana wa wasi' arzaqana ilal khairi qaribna wa anis syarri ba'idna ya Allah aghnina bifadlika wa aghnina bikaramika wa aghnina bijudika ya Ghaniyu ya Hamid ya Rahman ya Rahim salimna min afati bala'i fitnatid dunya wa adzabil akhirah Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin Allahumma sholli ala